Gerbang saya. Oh, kancor. Masih lihat belum? Hey! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamu kasih lihat. Manu haras so imah los. Goreng kerupuk disik. Ape kelan panggang. Dari Mbak Juana Pati. Jenengi yura titik kok. Tapi pokoknya yuk komen no, gil. Yes, matur nuwun. Matur nuwun Mak Dames. Sudah dipersilakan bertamu. Wah, si matur nuwun ini malah kulo asli ini. Ora sana ora kadang ya, nggih tiga bani koyo ngono. Dulurku lur, dulurku rong karwang sampean dari. Nggih, war dulurku. Nggih, war dipegani balu sapa? Heeh. Ora silite ning iki. Sapa? Wasindo. Silite nok. Ana ram lagi yo, rono ki yo nyanduk ki gawa nduk. Iki enek kerupuk nyonya, ora usah dikongkon emek. Yo dadi gawani. Tepek-tepek tembang ngono. Dulur iki ngono. Enggak. Tawa ora. Jilek ya tangkeme. Oh, dene gelem tenan. Nek gelem tenan. Kowe ora usah melok-melok ke dulur-dulurku dhewe. Asam. Ora iki dulurku sugih-sugih, Ger. Ngono kuwi, engkek yo apa? Kerupuk apa lek kuwi lek? Ambu-ambu. Ndak iki ketek nang lombok, Dok. Kabeh ben di anakno Mbak Lina aku sing belanja. Aku apa tuku? Wis tak sedelok. Mae wis sumbah-umbah sak mono kae. Wis tak pegel berarti yo. Aku wis pegel. Oh iya, warga nyuting tok ambek rame-rame nek pegel ger. Dek pokoke tangane didelok sampe pirang menit. Aku timbang aku 20 menit tangan nyanyi. Dajal kumbahan kono lho 2 ember, aku tak ngedit. Kok ngedit? Nyuting no. Nyuting lah, aku dhewe nyuting ya iso, kowe mak enggak tahu deh. Handal no kok. Ya Pak yo. Heeh. Mae handal nek terima nyuting ngono ae. Ya makane. Neder-neder dhewean apa artis cap gedial. Ono kok saiki kowe dadi artis. Oh, lah lah lah. Arane wong kok artis. Sak kelon kok diarani sak kelonteng sirang. Ya mak klotak ngono 50.000. Aku yang gede gunggung wong ngono ya kepinan ae 50.000. Aku deke tau Pak pacaran. Ngono ki ndekne ku cerita omongan pacare Pak. Pacarku dek kae. Ngono ki ya gagennya tak kei ngene. Sawenengi Pak aku. Tenan aku ki wong e mudah anu mudah wong iki ternyuwan ya wis terus arek anu marang kei kabar aku kok ya nyah ngono kuwi tak kei blonjo tak kon mek dhewe nguntal dhewe bangkrut ya wis aku ngono bangkrut tenan ten bojone kok iso karo bojone ya dipiduki Pak aku Pak dipiduki bojone Pak dicekoni iki ayo ya aja ngono to kerupuk rong mateng tak sudah cangkem mem wae. Aduh kontol. Ina iki cok cok. Tapakno. Kurang. Tapakno. Koyo panas pating yo kok tumpeng kowe Pak. Iki tak sutel jangan. Loro mak cerak. Ayo rada tak kendani. Ora. Ora usah sutek lagi. Untung itulah Pak. Loro iki. Iki nek petel. Aku dipreng Mbak Lina. Ayo. Ombur rene iki kok ndok-ndok. Lho kae opo? Endi iki Bu Yuni. Kenapa aku dipreng Pak? Bu Yuni. Kak. Iya. Bu Yuni opo? Arek tamu. Mbak Ida ye. Nah, Pak katane Pak. Ya terus. Katanya wes terus. Apa? Pas pendopo nih.
Niki grup biang kubiuk niki mak. Kula niki gak ada grup niki grup biang kubiuk. Pendopo ngaji ngene Mbah. Mbah Ses. Aku pas oh iya, kula pas nika lho mak guling-guling kula komen karo mak. Assalamualaikum. Jenengan damel konten kalih Mak. Napa kalih Mak Ganes Mas Dimas ngene kon tempo dulu. Oh, tempo dulu. Nggih. Maaf ya, Bu. Mas kira jenengan kok dubah? Loh. Ya Allah, kok kok padus sih, kok ngatos nyuwun mamah kita niki wae. Ya kok iso lagi sibuk. Kok kita iki menengane. Iso sama tak yo menengane aja luwi. Tak ajari kita mau ora kerap. Iki ya Allah, kok jenengan mamah kita. Lah nggih mboten kraos nggih. Di anu di puruki anu apa ande-ande lumut ande-ande lumut kabeh ngene ya Allah ande-ande lumut wis ya Mbak Dina masak nger masak apa nah masak apa deh pir mau lo apa jenenge tak tukokno ku lo sosis mbak dikek jijir apa apa sik mangan sosis Mbak Lina masak apa Mbak Lina masak panggang ya iki pinter lah 100 apa deh Mbak Lina bakal masak panggang ri ker lho wis pembukaan purung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis ndek mau disuting pake opo kuwi? Mbah iki lali aku. Lali nggih lali nan. Aku sik foto masowo. Foto sing dianu nggih. Ya Allah, wajane gedhi. Wajane Mbah Sumini nyileh, iki nyileh nggih. Dojek ditinggal. Sok tuku sing cilik ngene kae. Kuwi kegedhen tinggal tim super ya ben karo rasa tuku lah apa tuku wajane tim super tuku ora usah kok sing ora duit kok diceceh glowing apa padha ae lah karak yo wis ana wajane kae yo nengone yo kae ngori iki masake nganggo ngene Mbah Yahmi. Di adonan dhisik to. Ambek korek, Pak. Ben ditusno. Tatake tok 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 ngono, tok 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 ngono. Nek ditok tok iki yo anune. Wes santai. Berarti yang anggo korek pak kuwi. Anggo korek. Anggo lidi. Anggo lidi dan korek. Ngurek ceblok piye pak? Rak giyong-giyong ngono Gusti. Ya Allah Gusti. Pengen mangan jangan terong ya Allah. Mbak. Lho rekasane ya sam nyuting niki lho jek momong sam tak kandhani. Kowe gak percaya karek kowe aku ki merga ngene iki sam. Nang omahe ngene. Wes iki. Ora dhewe. Heeh. Hah? Tak kenek njenengan. Ngene lho jek iso sekeren ya. Tak ketokno. Ngene mak syuting. Nah. Nek merga ngerti ya. Ora usah nganggo anu. Jadi iki lho. Ngene ae pokoke bentuk-bentuk modele pokoke cuwil. Ora usah utuh. Nah, ngene wis mayo. Langsung cemplungno. Dapur. Hmm.
Sekolah itu yang gemol ya, itu yang lucak apa. Enak ini, itu biasanya panggangnya mau terima kak mit nol itu kak nol ini panjang ya. Ma, aku nak ngarani jadi dia panjang dia orang mana? Mandu itu. Saya bumbu mau. Fotonya ni, wah, tunggu dia ya, fotonya ni yang lah ya. Ma, cara kerja, cara ngomong dia. Itu tak lakukan mana? Kosong bingung mbak Nina. Mbak Lina bingung. Tukang sotonya bingung asam ngawur ini. Oh, kejungan anu aku nah. Lah, diserok balik ngunae lu. HP-ku ngantak ya melok miring-miring. Ya Allah. Tapi Mbak Lina lagi ke ana. Mbak Lina lepi, Mbak Lina lepi. Apa pura remuk ya we. Sampai lengo situ. Ini langgu wajahnya Mbah Sumini. Hampir jam rola sih rong mateng deh sama aku. Wes sana lengannya kok kayak ada seluruh mah. Wes goreng bisa ini Mbak Lina kelan ngeri ya. Wih terong karo lombok gampang banget tuh lombok waktu pakai ngonoan tuh petis. Tapi nak petis ya. Agak seragukan. Itu mana nanti? Wah, nyetin kok ira kakaruan para emes dan mis. Mana kok Michael Lina? Belum bu. Kalau nyetir kakak ini yang penting mambu panggang. Mambu-mambu panggang. Hae-hae. Oh ya. Tak jaman berjuang. Jadi nak kegedean pasang merdak-merdak ya. Ora garing rapopo. Oh, kembang nang kesimbune mau ya. Siapa? Wes, nang kembang. Kesimbune siapa? Enak kayak anu le. Kayak siapa? Tim super le masak. Oh. Mbak Lina kayak tim super masak. Mbak Lina. Pesil. Ya. Apa golek pesil jarene. Mati nek kepletikan. Ya ya. Ora wedi perkara corona nang wedi perkara pletikan. Iya, loro pancen kok. Pancen tenan kok, loro. Loro Mbak Lina. aman. Tangan ora popo. Nek nyesrok ki tenanan to. Nah. Kontil. Lono. Nah, wis nanti ulet dadi cok. Wis ana wis. Masih kayak banyu saite. Lama dok, hendak gosong lah. Yes.
terongnya cemplung no? Wes panggangnya wes kayak banyu dhisik sithik. Dikasih air. Nah, ben gak gosong engko. Op. Terongnya cemplung no. Wes, jos. Mbokmu. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wes nang persi santen. Santennya dipersi. Kita guru bentuknya kayak setan. Eh, kok penak mu. Yo, mentaknya sedra sebuah yo. Wes, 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 sejudek aja wes. Estetik. Anjak gede no sidik. Aku banter kobong nek kok nganoni santen urung anu kono wis nyor cilik neh. Op. Kompor Mbah Yami dijajal iki kok. Kalo terus blendek dek durik dek ding tu gentak gentung bling tu gentak gentung blek durik glek bling dak klak klak du klak klak du tu gentak gentung bling dek ding nung kentak kentung bling sikile kecangin nah dek apa sikile ngene masakannya panggang sisa ya iso rendok wong ngene kok rasa dikek susah merenung banyune neh tonduk cahayu. Ya wis memange ya ngono wong masak iki kadang jek entuk paido ora enak ya kuwi roh rasane le kadang rambuk pangan le loro atiku sam terak mata dandang kadang terak ger wis entuk gak sedulur urung meresi santan dulu. Sor. Nah, meresi langsung. Wah, pompanya pompanya tenaga yang sangat akurat. Daging. Oh, kancane Mbah Damis yo ngene iki nggih kowe tak kandhani gak percaya kowe. Mok isine mok golek Mbah Damis tak kandhani. Ora golek sapa. Oh. Kandhani yo iki. Ya Allah. Masak wah meresok yo ngantek perotho. Wes nanti cemplungno. Mbah Damis. Wes nanti cemplungno. Mbah Damis. Nanti cemplungno dhisik. Damis. Jenenge Siva iki. Iya. Yeah. Iki sandale pino. Yo. Nah, nduk, nah. Sebab sampai. Pak. Lah saking keras e. Wis bak ringan sampe pomo. Tes. Jos sesatu. Wes tak mulai wes tak entek engko. Engko ora ngentekno ketan. Wes nanti kayak mu anu dhisik aja bingung le ngudek kae kowe. Gula, kayak uya, kayak masako. Wes ngene. Enak. Wes mateng ya gerian. Piye lah le, piye. Dikasih garam. Pangaman. Garam ya, gula, enak guys, estetik jadi nih masakannya estetik jadi ya, guys kena gula gitu.
Nek Mbak Lina iki gila, Ger. Biasa hidupku tanpa Royko sepi. Tidak berasa, Ger. Heeh. Hidupku rene rasane. Ya. Halo. Sing ape mangan to, Ger? Ah, ta mene. Yo, nah. Wis rasa sapi lah gak popo. Iya wis to nas enake. Omongan ngono ku. Iya wis. Hop hop. Wis. Duh, remuk iki. Rasane ngger ketak kandhani. Iso tengane mak ngger mbuh bener mbuh rasa ro. Untuk digedek nasi dek bentar tepat pak melesu san. Sangop ae ya. Kemudian pak ya lesu ya san. Wel tak kandani. Ya ya ngono ya, ya lesu. Padha ya. Eh nanti rasakno. Rasane piye? Oh alah. Wis ketar. Wis yo wis. Mantap nggir tak incipi ya. Ki marai yo karo ngemiki nggir yo. Dadine yo. Kene. Heeh. Nice dikas. Nek gak asin gak seger aku. Wis iki. Wis. Ya wis. Wis nanti tek rasane piye. Ker. Mbak Lina ya dikelakno wis mulai beranjak pinter nger ya wis pokoknya jelas Mak Damis bakal enak engkrong duduk manis wis tinggal menikmati hidup wis wis dijajal yo bumbune ora meresap teh oh bumbune nganggo meresap ya Allah Es. Kenapa? Kasih nana. Mau kutu batu. Wes. Ya wes ah. Wes panas lodong to sapu. Wes Mbak Lina nang tutupan, Mbak. Wes wes enak ya, Ger ya. Wes ngono ya masake Mbak Lina, Ger. Ngeri iki jelas. Enak iki. Pak langsung meluncur makan. Ger bokmu. Wes arep boyak kok Pak me tempe mok lagi dicemplungne langsung dipangan kok apa nek jangan ngono. Tuh, terang kok lemes lho. Ger. Anak ya iki kelan anak-anak e wedok. Jos. Mbok endi wae lho. Piye tanganmu piye? Wedangan ngger nganu lombok wedangan kira dhewe. Tarane urung roh ngger. Lah bagi. Wis Pak piye Pak? Pedes. Ancen lombok akeh mau Rina. Aku ya susu Pak. Suka jagung nenek enggak capek ya. Ya sore panas-panas ya langsung cembung. Ya tak no anake wedok. Ya wis ngono ae. Tunggu tinunggu ya Ger ya, wes udah capek mangan, wes. Kak kerupuknya Pak itu tuh no, kerupuknya urang, kak kerupuknya gendar. Ya wes mana ya Ger ya, tunggu tinunggu muka-muka panjang umur seger waras tuh no sengkalan tidak harus kini di tuh no play ini. Wes ya Ger ya, wes sak mau naik lo Rafa mentil karo nyuting Ger, mungkin ora iso awakmu gak iso jelas, kalau damis ora iso. Wes mana ya, tunggu tinunggu Ger. Buku-buku panjang umur seger waras tuh nusengkalan cedak rezeki ini dan nobla ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.